Yusuf. Nabi Yusuf anake Nabi Yakub anake 11. Dulur Nabi Yusuf. Mbah Sulhan yang ngono, anake 12. Terus Ibu Le ya padha anake 14. Jadi Nabi Yusuf 11, Mbah Sulhan 12, Ibu Le 14. Termasuk anak-anak kiri kan totalin 14. Pola padha. Pola kekuasaane padha. Padha karo Nabi Yusuf. Jadi ana sing dengki. Padha pola padha. Cuman bedane nek Mbah Sulhan iku langsung gak ono. Ibu Le ya langsung gak ono padha. Karena dengki langsung gak ono. Bedane ngono to. Nabi Yusuf kan dengki tapi sih urip. Nabi Yusuf selamat. Mbak Yakub selamat. Nah saiki iku langsung gak ono ngono lho. Bedane ngono to. Iku udah kejame saiki zaman saiki. Coba